Lisbeth Jordi, dis na Grandland i Coranti, Pristeri fu Communicatie Dienst Suriname. Non-profit organisatie Sociaal Maatschappelijk Stichting Sewa Internationaal Suriname onatino slo so tangarolas oktober taun iki maringi tutoplan tutokrono tenen papa presiden Samtoki kiro-kiro satus ewu tutoplan tutokrono kanggo mayungi perawatan sing kejo ono ing rumah sakit. Bapak Menteri Albert Ramdin, Zonko Buitenlandse Zaken, Internationale Business en Internationale Samenwerking, lan prikonco Zonko Nekoro Kang Kawengku, ing Sri Pakendo, Maharaja Putri ing Prajo, Maroko Sang Rojo Nasir Burita, wis duweni pertemuan virtueel sepisanan. Tujuan iki kanggo ngisi perjanjian hubungan roadmap antarane negara loro iki sing wis dicatet ono joint communique ono tanggal 11 sasi Maret sing wis kepungkur ono ing taun iki. Telesur sawise hubungan karo pamerintah Suriname tansah ngladeni masyarakat Suriname sak mesine hurung tau kurs dibenerake kanggo rakat-rakat Telesur. Kanggo nerus ake perusahaan wis ora ono soal ona ing tembe kanggo bener ake rakat-rakat. Lisbeth Jordi, dis na Grandland i Coranti, Pristeri fu Communicatie Dienst Suriname.